rahan tengarane ngacoret kong maguru kongso tatakadya putula wara panjriteng turangga esti arakata ingkang dojo layu sabet Paman Setyaki wonten dawuh nggih. Siwa Udawa Wi wonten dawuh nggih. sampun ngantos kaget kula awe wonten ing mriki. Kados pundi? Awit kula nampi dawuh pangandika saking Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna. Dawuh kados pundi saking Kakang Prabu Kresna. Dawuhipun kados mekaten bilih. Piyambakipun utusan kalian kula supados nglempakaken paduka Paman Garbaruci miwah Siwa Udawa kinan ngunduraken Kurawa awit begawan duranggenipun nyuwun ngampil wujuding kaca paisan menika namung pawadan kinarya serana damel ringkehipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna mila Paman Setyaki lan Siwa Udawa sampun ngantos kangelan kelampit brungkat kimpul gajah ngunduraken marang Sata Kurawa. Rekan nameng rata tanpa antala prapteng arga sukuning arga iram. Marekaten kula taksih methuke karo Bawadurna. Kula taksih methuke karo Begawan Dununggi, nggih kula taksih methuke karo Kurawa. Sak isa-isa kula mengke gelut karo Kurawa ngantos-atos Siwa Udawa lan Paman Setyaki. Nyuwun pamit anggir samba, nyuwun pamit anggir samba. Mawalindra bumi kuncing Manuta kuntara ketok Amap sang jalane dhi'e Setyaki kok dadi kowe malang kerek karo aku mau ning Datulaya dakik-dakik ucapmu jangkep unggah-ungguh basa tata krama karo Begawan Durna. Ning saiki kok kowe malang kerik mlintir brengos ning ngarepe Begawan Durna. Ning pasewakan karo ning njaba beda. Lho. Nek ngono kowe nggonmu nyembah karo aku mung pencitraan. Pancen iya tak ndiyati ngono. Nek ngono ndi Setyaki kaca paesan tak silihe. Kaca paesan tak silihe kanggo srana. Tumpal wadaling para janegara Ngastina sing Taman Pageblung.
Setyaki tinunggul katanira karawa kang tumandang setyane ku garwanira Begawan Durna piye Setyaki kowe arep nyilih kaca paesan kaca paesan ki mapane eneng jeron kulit sak njabane daging iya pancen iya nemplek menyatu dengan organ tubuh manusia. Iya. Mula kowe arep nyawang kaca paesan iki sawangen. Iki sawangen wujude kaca paesan. Endi? Sawangen iki. Setyaki. Aja diobabake. Ora, wis. Kuwi kak ming kutil dengkulmu. Ora. Nyedak aneh. Sik. Endi kaca paesane Setyaki? Iki wujude kaca paesan. Setyaki kok kowe ngantem ya aku Setyaki kok kowe ngantem ya aku. Ayo sambato. Ora sah arep jilih kaca paesan. Au! Burya. Aduh ya. Sakit tau. Sakit-sakit. Dasare pendhita letak. Aku ngerti jane kowe arep nyilih kaca paesan. Ming arep gawe ringkih. Nata Ndrawati. Ya ora. Anu ora. Aku ngombe sentok ora? Entuk. Edan senengane. Ayo sambato. Utawa kowe melu-melu. Iya. Melu-melu kok melu-meli. Meli iki sapaku sambato. Wis aku tukang ngapusi. Iya. Au. Muni pisane tapuki. Ora. Kakang Udawa kejem ben. Sengit aku roh kuwi. Wis kono bali yo. Ora sah njilih kaca paesan. Iya Setyaki, aku tak bali ya Setyaki. Aja ngantem aku ya Setyaki. Lari! Lumajaring ratri kacangganira kapisanan aning perang Bratayuda
Apa, Kang? Oh, ketiwasan Sipate, ketiwasan. Kula nggo bal-balan karo Setyaki. Lho. Kepiye nyilih kaca paesan? Ora entuk. Malah kula nggo bal-balan karo Setyaki. Silang kula tendang rono, silang kula tendang rene. Kula diantemi, kula diamu kali Setyaki. Udawa melu-melu. Udawa Nggih, mantune sampean nika. mantuku melu-melu ngajar sampean. Karo sumbar ngene iki napuk gundur kula trak. Ayo muni kowe Durna. Sengku ngesian mat kon maju rene. Pak nggone bal-balan ndase. Apa tenan muni ngono kuwi, Kang? Weh, tenan diomongi apa kula ki tau ngapusi ora? Apa kula tau ngapusi mang takoni Dik? Edan kowe wis arep wani karo maratuamu. Bocah arepane karo wong tuwa. Kowe ngerti ra kowe dhisik lehmu arep entuk anakku. Kowe nganti nyembah-nyembah aku, sire ora arep tak restui ning kowe meksa-meksa. Ha kok kowe wani nyumbari maratuwamu dhewe. Kanjeng Rama. Enten apa kok ngeplaki sirah kula? Jare Kakang Durna kowe nantang aku. Kowe aron napuki Kakang Durna, kowe aron ngeplaki sirahe Kakang Durna. Kowe karo Sumbar ayo sengkuni kon tekan kene wong tuwek ora ngerti tumindak apik. Tak nggone bal-balan ndase. Sing muni sapa? Sing muni sapa? Senes kula iki. Lho. Terus apa? Kula mung ngantemi Durna ora muni napa-napa. Kula plak-plek kula ora elek-elek jenengan. Nek ngono ya gerjan Kakang Durna iki trembelane. Kowe ora muni tenan? Mboten. Wah, edan. Wah, nek ngono Kakang Durna wah retya sari ya cah mantu. Nggih mboten napa-napa wong kula ora omong apa-apa tenan. Tur kula ki wonge jujur ora tau tumindak apa-apa. Ya wis ora apa-apa. Wis ben. Kakang Durna ketoke kepiye sarare? Pun monggo badhe kados pundi mawon nderek. Pripun Sipate? Wis kelakon ngundang mantune. Kula takoni Udawa mboten ngapa-ngapa niku. Lho, mboten ngapa-ngapa piye? Mboten ngomong apa-apa. Udawa ora nyumbari kula kok. Sakele cangkeme pendhita ora wurus. Duh konangan iki. Kurawa do maju. Do maju Setyaki Undurna kudu kelakon nyilih wujuding kaca paesan Dursasana. Ngestaken dawuh. Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya
Ronanggono magawe kelare wang edan Setyaki ngaglah mregaka kaya nduk mentang kowe gendhi. Setyaki karo Tomarma apa ana panan. Kowe arep nyilih kaca paesan. Yo jare Pok Gawa ayo. Endi wenehno kaca paesan malah kowe wis duweni kaluputan. Nyatane kowe wis mulasa karo Bawadurna. Kelakon buyung kaca paesan nglangkai kuwandhan Setyaki. Babu Arwowo. Kowe rak tebak dadamu ora rondo bojomu. Aja takon dosa jundang karo Tomarma. Maju panggotayane. Wah, mati. Pecah dadamu, pecah sirahmu. As. Wait, kalah.
Cocok tumbak jebol dadam. What? Ah! Waduh. Bala! Oi! Wood! Wow! Os. Edan kowe. Kowe nggo godo, kowe yo nggowo godo. Tandingno karo Gatang. Wah, mati kowe, ha. Ha. Waduh. Wah. Woi. Oh. Abuk cina bata cina boleh cebek podo-podo kalau kedel kelidamu mencecahke ayo. Kowe kedu gosok kalahke delmo ganti kelakon bumi langit tak. Back! What? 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 Back! Aku putih. Wah! Sambat to. Wow. What?
Antasana maju kae. Gleleng. Saiki wetenge gedhe saiki. Mbuh kak tujes ora kebur mbuh tibamu. Kaya balon. Perjahu lho. Kartomarma. Iya. Oh, kowe kalah mungsuh Setyaki. Iya. Ya pantes wis mben wengi kowe perang mungsuh kono kalah. Iya. Ora mungkin Kurawa iso menang. Waduh. Ketiwasan. Kowe ya kalah. Nggih. Wis genah. Ora enek sing iso dintelke Kurawa ki dalang endi wae tetep Kurawa kalah. Iya. Apa kae? Wah. Lho. Waduh, pun nyimpang marga mawon pun Pak. Wah, edan lole golek dalan liya. Golek srana liya aja takon dosana Tandrawati kelakon mati dening aku. Kakang Udo, pripun Yayi Mas? Wis tentrem kanane lha nggih. Durna sak rombongane ilang. Ha nggih. Pripun kersane sakniki? Ayu. Kembul bujana ning Ndrawati nggih ngestoke dawuh. Kok sikile di ngotenke kesel. Kan ngayahi wong liya mawon ben perkara kuwi mengko gampang nggih pun nggo suwanteng Ndrawati. Ayo Kakang Udawa.
tinon langening pamit busana sutra kang maneka warna renggeng kencana retna bandera layu kumitir sinrang bandra sing maruta serana kumaraning wiyat mangkan kumlebeting dwaja Soprasta kayu kang kaprapal Soprasta kayu kaprapal puspita anjraing bumi ron mawara katyubeng angin ukila ambyar suhabar Alun tinata trap
sela Solai sami miruta tutaning Nalendra Debya yayawe gati-gatinya nyanyadong wimbaning sabta Titian kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku batobat-tobat Mulata kahanan kayiwangan dandang mangore panas tekono titah pujangkara sing sowan ngadhep ana ngersane panjenengan ulun ora pangling Kumbayana Begawan Durna padha kanthi raharja sowanmu Kumbayana kulup mayah kulon ger bagus tansah pinayaing kawidatan ring sambikala Kanjeng Ibu sowan kula tebih saking Rubeda anggen kula ngadhep sowan marang ngersa jeneng Kanjeng Ibu Betari kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu ya nger Durna ulun tampa akarya bombong tias ulun ora let pangestu ulun kebat kita tampani ya Begawan Durna sampun kula pun diantosna jimat paripe ndayan kasantosan. Prayogana nggonmu lungguh sampun mboten kirang prayogi Tari. Oh, menika astunipun mekaten. Cekaos kemawon anggen kula sowan wonten kersanipun Ibu Betari menika sepisan kula atur bekti. Ndungkap angka kalih. Oh, kula menika bingung nyumurupi kawontenan negari Ngastina Ibu Betari. Sing pendak dina saya ora tentrem, saya ora jenjem. Merga ketaman pagebluk rahing para kawula mboten sami dipun ayomi kanthi becik dening anak Prabu Duryudana ngantos piyambakipun menika bingung tumuli ndangu kalian kula rikala semanten kula dipun dangu supados dipun timbali utawi dipun suwun supados sowan wonten negaring Ndrawati nyuwun ngambil wujuding kaca paesan dumadakan dumugi wonten negaring Ndrawati kula kok malah dipulosara kalih Wadyabala Ndrawati. Ila kula bingung nek kula mboten angsal wujuding kaca paesan kinarya tumbal wadaling praja negaring Ngastina. Kinarya nambak rekaning praja kula kedah kados pundi Ibu Betari. Kula nyuwun pangapunten Ibu Betari. Yana dewa ya nuntuna wong aprang. Wong aprang tas padha sarsaran. Wang Sodhe selikur dina Durna wonten timbalan Kang Adawa. Mangerti yen to kita kepengin gayo utawa kepengin tentrem kahanan praja negara Ngastina. Kita utamane putuku Duryudana ya kudu nggayuh wujuding kanugrahan. Ya wahyu katentreman sing winastan wahyu maneki Mandaya. Jalaran kanugrahan iki bisa kena kanggo srana tentreming praja negara Ngastina merga adeging negara kuwi yen to linandhesan iman. Wahyu maneki Mandaya iki kudu kita gayuh. Mbah kepiye wae carane kita kudu gayuh Begawan Durna. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone lajeng badhe kedah dateng pundi angin kula ngupadi wujuding wahyu maneki Mandaya menika kula wau kita kudu gayuh wujuding wahyu maneki Mandaya ya tlutuh Kumarasari
kudu njaluk sowan ana ngersaning Sang Pinandita. Pandhita ing guwa Karinawa. Mapane ana ing telenging Alastik Brasara, keparape Begawan Sukmaningrat. Pandhita ing guwa Karinawa. Kula secane menawi Karinawa, film Jepang. Shinobi. Menawi niku kula gadah kode nuklir. Daojin. Oh, mila kula nuwun tulung sematosipun gayuhaken gampang perkara gayuke gampang. Mengko ing ulun ingkang bakal nembung nglawan Begawan Sukmaningrat, yen ta ulun ora kasil njaluk wujuding Klutu Kumara Sarya Wahyu Manik Mandaya, kita dhewe kang kudu ngwadi. Oh, monggo kula dherekaken sowan wonten ing pertapan guwa Karinawa. Wonten timbal ingkang adhawuh Ibu Betari. Kepiyana barisaning jim setan priprayangan ilu-ilu banaspati englek-englek bayang atandha kanggo sak biyantu kelawan lekase Begawan Durna. Inggih non ngestaken dawuh. Pulunggana. Ana dak dawuhmu apa Ibu Betari? Kanca-kancamu do dijak budal. Ngestaken dawuh ora usah suwe-suwe budal dina iki Jaramaya lan Pulunggana.
nyonake utang pati lodira kang anembur nembur ing siji mata manunggaling rasa kegare mangmune bangun muni bangun ana peteng dudu wengi ana padhang dudu rina padhanging nala mewah petenging oglangan lampu malah. Woi. Wadya bala prajineman do kaget kabeh ta. Sunipun kula kaget Gusti. Kula ampit malah paduka Gusti Jarawaya namung wonten mriki. Kula nyadong dawuh. Nak nyilok majingan. Menyinyilan ngomong nak nyalon. Muk nyenyetno ngomong nyenyetno ngomong. Kowe nek omong ra cetha. Nyelek ngomong nak nyenak. Kula nyadong dawuh timbang paduka Gusti Jarawaya pados pundi? Wonten dawuh menapa saking ngersanipun Ibu Betari Durga? Kula nyadong dawuh iki, kula nyadong dawuh. Kalah nyadong dawuh. Kados pandak pangandakanapan awang bakalan Bathara Darga. Wantan manapa? Kula nyadong dawuh. Aja kaget kabeh tawe ning kene merga pancen ana pakaryan. Sedina pira. Iki pakaryan kewajiban kok sedina pira? Ya wis. Nyanyitno nek ngono nyanyitno aku tak oleh melu munyal wae apa. Wis kono nek kowe ngarep-arep bayaran. Ora sah melu rembug wigati iki. Kados pundi Gusti Jarawaya wonten pangandikan menapa? Ngerti kabeh wadya bala parajineman ngewangi budal. Sak biyantu kelawan lekase Durna kure bakal kumati. Ya kuwi wujude wahyu manik Imandaya Druta Kumarasari. Sang Hyang Tata Kalana kala takut maringkut. Sungya kang mawingis-wingis Mawing maten kula tata samapting kati sampe kang diri. Bidal dateng pertapaning pundi? Pertapan Guwa Karinawa. Pertapane Sang Pinandhitaya kuwi Begawan Sukmaningrat. Oh ini ngupati wujuding wahyu manik Imandaya Trutuh Gedhang. Latah Kamarasara. Hah? Latah Kamarasara. Trutuh Kumarasari. Kawa Sang Banar. Kawa. Lampine wah. Ayo kanca-kanca pada badal kabahana. Aja nang nganta sangkara. Yan ngantana sangkara aja takkan dasa tak batat kandal makabah. Ngapa? Apa kuwi, Mas? Mbak ya meneng. Ya, kawa Kuwi apa? sasama. Jar tata-tapa. Aku tak ora melu budal wae lah. Dideloki isine aku. Kawa rasa malah badal ora apa-apa. Wang sarka tak nggap panyamangat. Akara malah badal kan ya asa. Apa sang Arab dasawang? Ada apa-apa. Ora sadu pating celoteh
Rasa pun celatu ayo budal dire angastakan dawa pangandaka padaka gasta Jaramaya. Wai. Wah, akut ya. Wah, akut. Bahaya, Bu. Ah. Akut. Wah. Akut. Wah, ya, udah ya. Oh. Oh. Woi ya. Ait. Woi alah. Hut.
ayon kati yupeng angin sumyak swaraning renggiwan samirana ron mawur kulawan ires lumrang gandaning bos pita areng jawaning udyanira sang dwijara mrengeng lir swaraning matu pranta manungsung sarining kembang Niwang Agung muga ngayomana marang praja Ngamarta lan saisinipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana krana kula cumantruka wantun mbiyantu utawi ambayongi rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu jagat pangestu karo wayah Bathara jagat nuning Yayi ngantos kadhetene kula gelak-gelak lampah kula enggala kula tumuju wonten negari Ngamarta enggala kula saged nyumurupi kawontenanipun kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi tumunten kula nyadhong dawuh kula nungsung mawarta menggah wigatosipun menapa Dene Paduka Yayi Prabu Puntadewa animbali dhumateng piswanipun ingkang Rakendrawati Yayi Prabu inggih Koko Prabu sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana awit kula wantun ambayongi rawuh jengandika menika saestu kula namung nedya nyuwun pitedah dumateng Paduka kedah kados pundi lampah kula nyumurupi kawontenan negari Ngamarta lho negari Ngamarta kenging punapa Yayi negari Ngamarta nampi pancobaning Jawata negari Ngamarta ketaman Pagebluk kula kedah kados pundi anggen kula ngluwari negari Ngamarta saking bebaya utawi Pagebluk menika Koko Prabu Tanjapala Pandhawa myaga mulung mangung siring Sata Kurawa kambak unggis sira katitik jagat pangestu karo wayah Bathara jagat kula nuwun sewu Yayi kula nuwun sewu teka sami kawontenanipun kalian negarinipun anak kula pun Setija Bumur Kasura ingkang ugi ketaman Pagebluk kamangka kula ugi sampun dawuh kalian anak kula Praja Trisna bilih piyambakipun menawi badhe tentrem badhe waluya negaranipun kula aturi supados nggayuh wujuding kanugrahan ingkang winastan wahyu maniki mandaya inggih tlutuh Kumarasari. Aduh Koko Prabu menapa ingkang rayi ugi kedah nggayuh kanugrahan menika inggih. Mboten kedah Paduka Yayi Prabu Puntadewa nanging salah satunggaling Pandhawa. Kadang kula para Pandhawa menika kedah saged nggayuh wujuding wahyu maniki mandaya inggih tlutuh Kumarasari. Wonten ngersanipun Sang Pinandhita inggih menika pun Begawan Sukmaningrat kang mapan wonten ing telenging awana Tik Brasara mapan wonten ing pertapan Guwa Karinawa lajeng sinten ingkang kedah nggayuh lan ngupadi miwah budidaya wujuding wahyu maniki mandaya menika Kresna kaki paringa dawuh sapa sing kudu nggayuh wujuding wahyu maniki mandaya ya tlutuh Kumarasari kuwi mau paringa dawuh apa kudu Werkudara apa kudu aku tak budal dina iki ning pertapan Guwa Karinawa ning telenging wana Tik Brasara dudu kowe Werkudara banjur sapa menapa kula Koko Prabu dudu Yayi Janaka lajeng sinten
Yayi Prabu wonten timbal ingkang adhawuh. Ingkang wenang nggayuh wujuding kanugrahan menika boten sanes kejawi amung kadang kula ragil. Yaying Bumi Retawu nggih menika pun Yayi Sedewa. Tansah marpamoring sukma. Kones wicarane sinukmaya winahya ing asabi sinembentel ing kalbu Yayi Sedewa wonten timbal ingkang adhawuh Koko Prabu. Aja kaget merga pancen kowe kang kudu dadi lantaran Srana waluyaning praja negara ing Ngamarta ingkang ketaman pagebluk. Inggih mboten dados menapa. Menapa kemawon serananipun kula sagah nglampahi. Kula sagah nglampahi kula kedah lampah menapa kemawon ingkang baken negari Ngamarta tentrem. Bagus. Nek ngono Sedewa, dina iki kowe budhal. Kowe budhal ning pertapan Guwa Karinawa, sawanana ngersaning Begawan Sukmaning Rat pintanen wujuding kanugrahan wahyu maneki mandaya ingkang tan wurunga iki mengko bakal dadi sarana tentrem lan wayulaning praja negara Ngamarta. Kula nunuk nggih. Kepareng kula nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Koko Prabu Puntadewa kula nyuwun pamit madal masilan. Sing ati-ati Yayi Sedewa aja kaya bocah cilik muga kali sing sambi kula lakune siadi. Nok nengistaken dawuh nyuwun pamit madal masilan Koko Prabu. Werkudara Apa cilidreng kakangku? Arjuna wonten dawuh Koko Prabu. Aja keri. Tutna lakune adimu ing Bumi Retawu aja ngasih mlaku dhewe ya Di. Nun ngestaken dawuh. Iya. Aku saguh ngetutke karo Sedewa sing baku negara Ngamarta tentrem. Iya. Yayi Prabu tumuni samangke kula aturi lerem sawetawis wonten negari Ngamarta. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Iya. Kula kalian Werkudara kalian Yayi Arjuna ingkang badhe sak biyantu kelawan lekasipun kadang kula pun Yayi Sedewa. Inggih nderekaken mugi-mugi kalih sing sambi kala Koko Prabu. Nyuwun pamit Yayi. Ngatos-atos pangestu mugi tansah ndayani Koko Prabu.
kayune Purwa sejati pangira jagat kodhong kinarya rumambet kapratopa kakuwong kembang lintang saloka langit hong wah Surya landengsu kasirat pon lan hutan puncak ngangkasa bumi penggah ratiwi kayate banyu bajra Iler-iler
Sireping Sang Hyang Karo kumantos sing dalu. Jroning ngatri wonten kacarita. Namung Sang Hyang Pratangga jedul saking barang wetan kali mega sarta gunung-gunung. Panandri kang bisa merbawani jagat raya dupitatas sing kamantyan diwasani nomau kang susu panjini wis ngancik goro-goro. Sukra mangkara tumpak mendo tete tete kan apa sumawar cita anggara kata Buta Maesar Spati mintuna Eka titri catur panca sacapta asta nawadasa medal tlatah ngeksi kondo